Anu mas, iki apa lagi mas? Gator, tiwul. Gator, tiwul, ketan, ketan, cenil, ketuk niki. Sego jagung, karo urap, karo beleh iki. Sing ketane sing pundi mas? Ketan iki. Ketan iki. Wis sak menten pinten mas? 5.000. 5.000 murah banget to mas. Waduh, ya sing penting alon-alon mas atau rezeki mugi. Ketan. Oh, ketan. Asli pundi niki mas? Wonogiri, wah Wonogiri selalu membawa kenangan yang sangat indah dan menginspirasi. Wonogiri sukses. Ya, Wonogiri sukses. Itu kan. Ketan. Ketan. Ketan campurannya apa, Le? Apa? Ini, Le. Milih karo apa? Warna-warna apa? Ayo, campur. Oh, nggih. Terus? Apa, Lek? Koe, Lek? Gatot, tiwul, getuk, ketan, tenil. Koe apa, Lek? Gatot, tiwul, tenil apa? Woi, tak kasih ji ya, Bu. Filosofi membau bauran tipa mapati makmu. Iki nek sadeane sonten po sing enjing, Mas? Lewat pundi, kawan? Nek enjing niku daerah Kota Gede. Waduh, tebe. Mboten lewat Nolo Gaten. Kalau Gaten kan mung liwat. Terus takon mampir aku. Kalau Gaten ngendi, Jeng?